Rogo sejati, opo sukmo sejati. Aku arep matur karo kowe, kowe arep matur piye. Saben-saben aku tansah kuciwa lan ora sarujuk karo pakartimu. Aja tukar saiki kowe isih kagungan wujuding sukmo. Pajajaran, aku putri Prabu Mulingsari. Bagi aku ngirep no bilah, aku mung maringi pepenget utawa wangsit. Senoso Dewi Nawangsari utawi adikku manjing ana ning ragoning si Jabar Bayi ning iki ingsun mung nitipake aja ngasi sira sia-sia. Mong tinemongen sapodo kaya kang putra putrimu dhewe. Lan ngati-ngati nger. Bakal ana gegere sak nusa lan sak taune akhir. Bakal ana kala bendu luwe gede. Aja sira ketungkul marang pangkat derajat utawa tahta. Padha ilinga sira kelawan Gusti Kang Akarya. Kabeh ora ana sing sekti, ora ana kang sampurna le. Ger, kecoba Gusti Allah kang luwe sampurna. Ngati-ngati bakal ana pecahe Jawa. Parane menungso kabeh wis ancik-ancik pucuking ri. Sing ngati-ngati tur waspada. Aja sira sembrono. Eling marang Kang Kuwasa. Adikku lan aku mung sarana sesulih utawi lantaran lan ora kena disparingi setowo dipan sesembahan. Ora kena diagungke amung nggo sarana utawi sesulih. Bakal ana gegere sak nusa lan sak basa. Parane jilma gaib sing ana ing tanah Jawa wis ngelilingi nusantara. Iling-ilingen ati-ati ning taune 2023 ngasi 2000 selangkung. Aku ora bakal manjingi manungsa sing dudu turun saka para warisaning leluhur. Iki wis titah wayah dinaris saka kersaning Gusti Allah. Ora kena manungsa dideleng saka kawujud nyata ning delengen saka tumindak laku tur tata bicara utawa ngendikan. Ilinga sira sapa
ilingo siro niku sejati ning sopo siro iku dudu sopo-sopo ning siro niku kawulo ning Gusti Kang Akaryo siro podo guyup lan rukun iku sing bisa nyelametke siro saka ning pageblug napa wae sing podo guyup lan rukun. Ojo ngasih siro ketungkul marang opo sing siro duweni. Akeo siro nik sodako tur amal pangkat derajat ora ono aji ning ngarepe Gusti kang disuwun mung amal kang siro duweni. Ngati-ngati ning sasi kolo bendu ning arso kolo bendu ning arso akhiring jaman pageblug iki ora mung sedelo sak durunge ana bledo sing gunung ora kena pageblug iki mari dudan bangkitke lestareke bibit kawit cikal bakalmu dhewe saka ndi asalmu lan nandi balimu. Aja sira ketungkul sing ati-ati wae ngger kula badhe kundur nunut si jabang bayi ini mugi sageta ditebeake saka wong kang iri dengki sreki iku nggo penyakit ati. Aja sira kabeh duwe sifat iri dengki sreki utawi adigang adigung lan adiguna ora apik tur ora becik. Aku bali ger. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Rahayu. Rahayu. Sampurasun. Ampes. Bedek aing bedek ratu, silo aing saka pajajaran kundur saka pajajaran.